Betul. Ngerti? Itu sama itu. Itu bisa wah. Itu bisa. I wirkhasin rono kanggo pelatarane kagus. Mulane kadang-kadang awak dhewe niku nek dicontokke teng mriki nek milih semong ora nek trimo siji loro nah bahkan nek cara mentale Kang Nur nek tuku jeruk nggih jajalane karo tukune akeh jajalane wah susu iki yo gak enak sing bentuke ngene iki kurang manis dan seterusnya oleh mulak-malik ra karuan padahal hakikine nek sampean sadar nggih nalika sampean akhir sampe rok entuk sing brus wis ketoke semangka inul iki iso goyang temenan toh kenyataane kanggo isi WC terus amane bentuk mentalitas awak dhewe nalika awak dhewe urip direwangi polahe ora karu-karuan kira-kira niku mau lho kira-kira niku kanggo isi WC apa kanggo kan ya kanggo isi WC tapi bentuk tumibane energi positif sing ditimbulkan iku krana ilinge karo pengiran kan ora yo ora gato. Jadi dicontohke mawon wong sing mulak malik lemo semangka nganti ana 20 kok pira jajalane ya nek sak krowak temenan nggih. Tok sing dipilih ya mek siji. Barang siji wae ya tok asline ya mek dienggo isi kagus. Wa tak udu lan ling lungguh sira indal akli ing dalem nalikane mangan mutarobian hale wong kang sila ngono le mangan yo harus sila temenanan le mangan karo sila temenanan padahal rubama tawal tak terkadang ndawake srafil akli ing dalem mangan wa idza cita lan tetkalane teka sira ila sholati marang salat nakorta monggo nata li sira ha ing salat nakrotika hale kaya totole jago wal wasawi sutawi pira-pira ridhe setan was-was wal khawatir lan pira-pira krentek arrodiatu kang ala khatir sing elek niku khatir setone khatir nafsani nggih jadi ini kurang kertek-kertek sing tadi ku nekani apa wasawis ka ing sira fi sholatika ing dalem salat mira misaluman utawi contone wong hadhi kang utawi iki halatuhu iku tingkahe wong aman iku kaya wong nasoba kang ngedekake sapa man nafsahu ing awak dhewe man lil hadafi krana kanggo titisan wako adalan lungguh sapa wong bil armahi ing dalem pira-pira tombak wasihamilan pira-pira panah taksidu kali nejo apa tombak lan panahu ing wong mingkul lijanibin saking saben-saben arah afama hada mengkono ta ora ana utawi wong kang mengkono iki ahmaku iku wong kang
nalika kenyataan dicontokke wong kuwi mau nalika milih semangka 21 dolar lek tukune ya mung siji. Nggih. Ngono wae asline iku semangka iku hakikine mok kanggo isen-isen wis menikmati temenan sila tumpang nggih karo rokokan nggih. Ungguh kanthi sila tumpang. Padahal terkadang nggih terkadang malah disuwek-suwekno temenan. Nggih. Suwe temen non dinikmati betul dengan berbagai macam alasan. Aku ingin nyukur nikmati pengiran ternyata wis jenenge pas setan itu macam-macam. Kira-kira memang bener-bener nyukur nikmati pengiran temenan apa ora lah mulane nek anjing bener-bener karo nyukur nikmati pengiran nek pas nanggo dilala umpama wongku kok mangan sego goreng biasanya kan ana bumbu sing gak campur rada asin. Kira-kira dilepeh napa dulu? Oh dilepeh. Oh ketok nek ora syukur. Oh, ketok nek ora syukur, nek syukur soalnya mesti dulu. Soalnya pandangannya apa? Sudut pandangnya mesti ngene. Asin niku ya panganan, asin niku ya gizi. Nah mulane wong kaya kula ngenten iki, wong kula cerita bloko. Kula kan cerita bloko. Ngono nek pas pedes ya kula lepeh padha mawon. Padahal pedes iku ya rasa. Mulane sing gawe berita hoak niku nggih. Wong sing tukang cerita ngeten iki. Yai wis tukang hoak, nggih. Tukang hoak ora cerita. Wih ngene-ngene. Emane ngerti? Kikiri donya Telaga Ungu. Krungu sampean, Pak. Niku wau sami mawon Kia. Nek dakwah aja do zina, aja do ngeleki wong. Dan seterusnya. Nggih. Tapi kenyataane rono untuk iming-imingan bangsa khotir nggih. Bangsa ridu-riduane setan. Krana engko nek sangsaya akeh entek lengentekno prawan sangsaya mandi ngelmune. Ngelmu niku macem-macem. Ngelmu niku ana sing ngoten niku sampean ora usah kaget. Nalika akhire dungane mandi lho ngono niku sing bodho nek sapa? Sing bodho sing njaluk suwuh. Lho wong suwakan mandi hasil napa? Darah perawan. Sampean retakna ya ta? Tanggama to? Wes bodho wes. Wong bodho njaluk suwuh. Jadi kemanten ngoten niku. Ya ana kemanten niku sing kaya nika ceritane Sengkang Bablang. Sama arti Sengkang Bablang? Oh, selagi ini milik mandi ngilmune aja ngumpuli wong wedok. Barang ngumpuli Ratu Gendrawan ya akhire ngoten. Lho iku ya ngoten niku mau. Nek niku waliane. Nggih, sangsaya entek rawan akeh sangsaya mandi sangsaya ampuh. Lane akhire krana krentek khotir sing elek nggih, akhire sing dituruti nggih. Disinyalir jarine lho nggih. Jarine mun untuk bisikan-bisikan kaya nika wekdal apa peristawane Si Abdul Qadir. Nggih. Jadi wekdal niku wonten kukus tak dibarengi cemlerete cahaya. Ora cahaya abadi tapi. Nggih. Tak celeretan seloro. Aros ana hatib, ana swara. Nggih. Ya Abdul Qadir ana rabbuka. Laqad abaqtul akal muhar. Ya Abdul Qadir aku iki pangeranmu. Kabeh perkara sing haram tak halal tumrape awakmu lho. Jarene versi terpercaya niki mboten sekedar guyonan. Sing dadi demo niku wau nggih ngalami ngoten. Nggih. Ane untuk ngoten ku bahaya. Nggih, bahaya. Yang penting awak dhewe nalika akhire salat, dicontohke salat mawon, aja kaya toto leja. Assalamualaikum. Nggih. Ngono
sampean tak kandhani nek duwe alasan sing koyok-koyok mantesi ngono ku yo cepete sakpure terutama kados kula ngenten iki nggih kula niku salat wong panci ndek cilikan dinalah sing siji bengok-bengok sing siji arep tiba kira-kira sampean emang sida wiridan apa ora ya ora alasan niku asli hakikine sampean barno ya anake sampean ajeng ngoten iki ning rata-rata wektu gak kuat. Mulane teng mriki ditembungke nggih wa idza jita ila sholati nakartaha nakrati nggih salat wae kenyataane kaya jagono notol nggih sehingga wal wasawis wal khawantiru arradiatu tatika fi sholatika nggih sehingga krenteke setan ridune setan kretek sing elek iku akhire teka nek nggone awak-awakan nggih nggone kula jenengan sampean bayang kemawon wau ndilalah wana ajeng kerungkep kira-kira ya astagfirullah temenan masuk salat nggih innalillahi astagfirullahaladzim innalillahi kan ngate terus niku repot nggih mun nggih ngoten niku. Mane teng mriki disebutke aniye nek awak dhewe salat iku salat ndae kaya rotone pite jago. Gangguan-gangguan kerentek kang ala padha teka ana ing salat kita. Nggih. Ana grimis kerentek. Padahal mek liwat lho kono kerentek. Kuwi ataku ajur badune dibuak ya mlayu. Lah tinggae wong ngenten iki iku empre kaya wong kang ngedekake awake dhewe utawa lungguh kanggo sasaran tembake tombak lan panah. Ora napa yang dirugikan tetap awak dhewe. Sing dirugikan tetap awak dhewe. Lah apa wong sing ngene iki ora jenenge wong sing arang, wong sing kumprung, wong kumprung wong sing bodho banget bodho. Misal kau tahu sifat nira Ida sami ta'iku tatkala ning krungu sira al hikmata hikmah walam takmal lan ora nglakoni sira biha ing hikmah kama salilladzi iku sipate wong yalbasu kang nganggo sapa man adir ing klambi kere wala yuqatilu lan ora perang sapa. Jadi nalika kula jenengan digegerei kawit pengenane muga nggih mangan seadanya timu ing pandum kabeh apa sing paringi dening Gusti Allah niku minangka amanat saking Gusti Allah kudu dilu kemanfaatane keberkahane dan seterusnya sehingga nek salat ya temenanan uga lamcing yang gerba salam terus plencing ya uga nggih lah nalika awak dhewe mun krungu ngoten niku ning awak dhewe kok agak gelem praktek Ida sami'tal hikmah walam ta'mal biha krungu ning gak praktek duwe ngelmune ning ora dienggo wis ngerti nggih